Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Au jama'a ta'khiran fa aqama ba'da firaqihima lam yu'athir ma dzukira litamamir rukhsati. Au jama'a atau menjamak sapa wonge wong musafir jamak ta'khiran kelawan jamak takhir fa aqama mengkonjur niat iqamah niat manggon mengakhiri bepergiannya. Fa'aqama mongko niat iqamah sapa musafir ba'da firaghihi ma'in dalam sause rampunging salat ini sause rampunging salat loro baik zuhur ngasar atau maghrib isya. Kalau begitu lam yu'athir mongko orang labeti ora bereaksi tidak masalah. Apa ma perkara dzikira kang wis den sebut apa ma litamamir rukhsati krana sempurnaning kemurahan sempurnaning goleng lakoni jamak fi waktu saniyati ing dalam waktu yang kedua baik ngasar ataupun isya. Wa qablahu lan ing dalam sadurunge firaghihima ay qabla firaghihima tegese ing dalam sadurunge rampunging salat ini salat loro zuhur ngasar atau maghrib isya. Yaj'alu hal ndadekaken sapa wong al-ula ing salat yang pertama berarti zuhur atau maghrib dan dadakan qadhaan ing statusnya menjadi qadha li'annaha kroteman setune al-ula salat yang pertama zuhur atau maghrib iku tabi'atun mengikuti lisaniyati maring salat yang kedua karena bentuknya jamak takhir mengikuti fil adai ing dalam status adanya bukan kotok tapi ada. Alasannya lil udri karena ngudur fakot jalalan teman-teman hilang apa ngudur bepergian hilangnya qoblat tamamiha ing dalam sadurunge sempurna neng al-ula. Wa fi sarkil muadzab bilan kesebutin dalam kitab sarkil muadzab ida aqama fi asna'i tsaniyah nak diterkib sing sempurna. Wa fi sarkil muadzab bilan iku tetep in dalam kitab sarkil muadzab ida aqama utawi kalimat ida aqama maknane ida aqama dikalian bermukim menempat menghabisi musafirnya secara kerentek lan niat. Ida aqama dikal mukim sapa musafir fi atna'i tsaniyati ing dalam tengah-tengahing salat yang kedua ngasar utawa ngisa karena niki bentuke jamak taksir jamak takhir yang bagi ida mongko sayogya alangkah baiknya opo antakuna yento ono opo al-ula salat yang pertama zuhur atau maghrib oniku adaan menjadi ada statusnya bukan kodok titik. Ini masalah menjamak bab udan sing biasa salat teng masjid. Wa yajuzulan wenang pula opal
jam'u menjamak bainadz zuhri antara salat zuhur wal asri al asar, juga wa bainal maghrib lan antara salat maghrib wal isya lan salat isya. Menjamae sebab ono ngudur bentuke bil matori sebab udan, dengan cara takdiman kelawan menjamak takdim. Ini khusus bagi orang yang sholatnya di masjid, yang rutin sholatnya di masjid. Hujan bisa dijadikan alasan ngudur untuk melakukan jamak. Kaul pertama diperbolehkan untuk menjamak takdim, tapi tidak boleh menjamak takhir. Bil matori sebab udan jamak takdiman kelawan jamak takdim. Tumrapeng sapa lil mukimi kadhe wong kang mukim, bukan musafir, orang yang ada di rumah memang. Lil mukimi tumrape wong kang mukim bisuruti takdimi, kelan pira-pira syarat jamak takdim as-sabiqati kang wis kesebut nang ngarep. Artinya di sini di samping safar bepergian ada rukhsah yang bisa dilakukan untuk menjamak sing mergo udan sebab ada hujan, yang orang itu rutin sholatnya ada di masjid, bukan sholat di rumah. Dasare menjamak alasan hujan hadis yang diriwayatkan Bukhari Muslim. Rawan ditaken sapa Syekhani Bukhari Muslim ngan Ibnu Abbasin dinarita saking Imam Ibnu Abbas annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu teman setune Kanjeng Nabi iku salat ngendika iku salat sapa Kanjeng Nabi. Oh ora dadi niki anu kok selawat ngeten. Annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi bil Madinati ana ing Madinah. Sabnan ing pitu tegese maghrib karo isya. Sabnan iku karepe maghrib karo isya. Jami'an kelawan den jamak. Wa tsamaniyatan lan ing 8 tegese napa zuhur karo ngasar. Jami'an juga den jamak. Menjamak al-zuhra ing salat zuhur wal ngasra lan ing salat ngasar dadi maf'ul. Wal maghrib lan ing salat maghrib wal isya lan ing salat isya. Wa fi riwayatin lan kasebut ing dalam riwayat lain li muslimin kata Imam Muslim min ghairi khaufin saking sakliyane salat khauf disaki salat itu ora bingung. Min ghairi khaufin saking sakliyane salat khauf. Salat khauf niku salat nanggon peperangan, salat yang ada musuh. Wala safarin lan bukan karena salat bepergian, bukan salat khauf dan bukan salat bepergian. Wala safarin ora bepergian, bukan salat bepergian. Kalang dikasapal imamu Imam Malikun ya Imam Malik. Aro dalika bi'udril matar. Aro nekodaken sapa ingsun, meyakinkan sapa ingsun Imam Malik dalika ing mengkono-mengkono annahu shalla bil Madinah. Dalika ing mengkono-mengkono annahu shalla bil Madinah bi'udril matori sebab ana ngudur udan.
Bon titik. Wal jadidu utawi kaul jadid, kaul yang dikarang nanggone Mesir oleh Imam Nawawi. Kalau kaul qadim, kaul yang dikarang ada mengatakan di Irak, ada mengatakan Damaskus. Dari 4 mazhab yang paling komplit adalah mazhab Syafi'i, mazhab tertua Hanafi, yang kedua Maliki, yang ketiga Syafi'i, yang keempat Hambali. Ini urut-urutaning periode. Kalau mazhab Syafi'i ada 2 kaul, ada kaul qadim, ada kaul jadid. Kaul qadim kitab yang dikarang di saat dia ada di Irak, au kamakol ada di Damaskus. Ini kisah khilaf. Kalau kaul jadid yang dikarang waktu beliau ada di Mesir, dalam jangka 2 tahun, kemudian meninggal sedo teng Mesir. Kaul jadid yang termuat dalam kitab Al-Um. Maka bila kita sebagai mazhab Syafi'i ada masalah kok sulit dicari nanggone kaul jadid, mungkin tidak ada keterangannya di kaul jadid, carilah di dalam kaul qadim. Jangan dulu intiqalul mazhab. Setelah di kaul qadim tidak ditemukan, baru intiqalul mazhab. Dan dari sekian banyak 4 mazhab yang masih ada sambung nasab keturunan dari atas, niku mung Imam Syafi'i tok yang masih ada sambung nasab darah dengan Rasulullah. Tapi mengambilnya dari atasnya Abdullah Abdul Muthalib sak dhuwure. Wal jadidu utawi kaul jadid iku mana'a melarang apa kaul jadid hu ing jamak sing jamake merga udan, melarang takhiran ing jamak takhir. Berdasarkan kaul jadidnya Imam Syafi'i, menjamak sholat sing alasannya karena hujan, yang itu khusus bagi orang yang rutin sholatnya di masjid, maka hanya diperbolehkan ngudzur mator, ngudzur hujan, diperbolehkan hanya jamak takhir tok, tidak boleh menjamak takdim. Ini kaul jadidnya Imam Syafi'i. Alasannya li annal matara krataman setune udan iku qad yang qatiu terkadang. Qad nek mlebu maring fi'il mudhari maknane lit taqlil. Tapi jika qad masuk ke fi'il madi maknanya lit tahqiq, sing cara Jawane teman-teman. Qad jaa teman-teman teka sapa Zaidun Zaid. Tapi qad yaji'u terkadang datang sapa Zaidun Zaid, bisa teka bisa ora. Nek terkadang niku maknane litakrib, nek nanggon fi'il madi niku litahqiq. Bismillahirrahmanirrahim. Li anal matara krata maksudna udan iku kot yang kotingu terkadang mandek putus. Mandek apa mator, mandeke qabla ayajma'a, ing dalam sadurunge yen to menjamak sapa wong. Adapun wal qadimu, ini kaul qadim, kaul yang kedua. Wal qadimu utai kaul qadimnya Imam Syafi'i iku jawazuhu,
wenang ing menjamak tegese jamak taksir antam takhir iku jawazuhu wenang ing jamak takhir kama keterangan fil jam'i indal menjamak bis safari sebab bepergian, maka pakailah kaul jadid. Manakala ada kaul jadid dengan kaul qadim kau bertentangan, pakailah kaul jadid. Kama keterangan fil jam'i dalam babagan yang menjamak bis safari sebab lelungan. Bagaimana caranya menjamak takhir di saat ada hujan, khusus bagi orang yang rutin sholatnya di masjid? Fayu sholli mongko sholat sapa wong al-ula ing sholat yang pertama garis miring zuhur utawa maghrib ma'asanyati bareng sartane sholat yang kedua fi waktu ya sawaun tasulul mator am ing kotaha kolong irake fitadid fayu sholli mongko salat sapa wong al ula ing salat yang pertama ma'asanyati sartane salat yang kedua. Dikenalakan takhir apa takdim iki? Oh niki takhir niki. Lagi menafsiri kaul qadim niki. Fi waktian dalam waktu ning saniyah, berarti niku takhir, lagi menjelaskan kaul qadim. Fi waktian dalam waktu ning saniyah, berarti dilakoni nang waktu ngasar. Mari zuhur ditarik ke belakang. Atau waktu ngisa, maghrib ditarik ke ngisa. Sawaun ittasala padha go nyambung atau terus opal mator udan, baik hujannya masih berlangsung am ing kotoa utawa mandek apa mator. Kalang dikaken hu ing sawaun ittasala al matoru ila khirihi sapal iraqiyuna imam ulama Iraq wa fit tahdzibi lan ikut tetap ing dalam kitab At-Tahdzib idza ing qata'a utawi kalimat idza ing qata'a maknane idza ing qata'a ari kalane mandek apa mator udan qabla dukhuli waqti saniyati ing dalam sadurunge mlebu ning waktu yang kedua ngasar atau ngisa, maka lam yajuz maka tidak wenang, tidak boleh opal jam'u menjamak wa yusolli njur salat sapa wong al-ula ing salat yang pertama zuhur utawa maghrib salate fi akhiri waqtiha ing dalam akhire waktu ning al-ula titik. Sekarang tata caranya menjamak takdim karena hujan. Wasartut takdimi utawi syarat yang menjamak takdim iku wujuduhu wujudeng mator ajil matori tegese wujudeng mator di saat lagi sholat zuhur nanti akan dijamak dengan asarnya hujan masih tetap berjalan. Ini syarat jamak takdim karena hujan khusus bagi orang yang rutin sholatnya di masjid. Kalau sholatnya di rumah tidak boleh menjamak gara-gara hujan. Wasartu takdimi utai syarat yang jamak takdim iku wujuduhu wujudeng mator ajil matori tegese wujudeng udan awalahuma ing dalam kawitaneng ula dan sani atau sholat ini dua sholat ai sholat ini tegese ana ing kawitaneng sholat loro alasane liyuqarina
lame lam kae nasabakan fi'il mudhari fa'ala yufa'ilu qarana yuqarinu li yuqarina supayane barengi apa al jam'u menjamaknya tersebut barengi al uzra ing ngudure bentuke hujan. Wal ashahu te kaul kang disake iku istiratuhu den syaratakeneng wujuduhu wujudeng udan nginda salamil ula ada kaneng salameng salat yang pertama aidan pada bekara wujuduhu awalahuma alasane liyat tasila supayane nyambung terus menerus apa mator bi awalisanyati kelawan kawitane salat yang kedua walaya durulan tidak jadi masalah walaya durulan ora membahayakan tidak bermasalah opo ing kita'uhu mandek yang mator mandek fi asna'il ula ing dalam tengahing sholat yang pertama zuhur atau maghrib awisanyati atau ing dalam tengahing sholat yang kedua ngasar atau ngisa au ba'daha atau ing dalam sause al-ula wa sawa'un lan iku padha bae qawiyul matori utawi dreseng udan atau kuateng udan deres wa dha'ifuhu lan lemahing mator ateges ora deres dengan catatan idza balla ari kalian bisa nelesi apa mator atau ing pakaian tidak harus deres banget orang batik deres juga pak enggak apa-apa selagi bila anda berjalan kelambine jadi teles wujuduhu atau apa mator wasatu takdimi awalahuma wal asal idratu inda salamil ula angger nangkono wujuduhu ay wujudul mator ya wasalji ay wujudi salji wasalji lan wujudeng es udan es wal barodi lan barot niku maknane embun ataupun kabut embun niku kaya teng Wonosobo ini kan teles wal barodi lan banyu embun sing teng awang-awang niku lho kabut oh niku digawe mutada wasalju dari mutada mawon wasalju utawi salj wasalju utawi es udan es wal barodulan embun utawa niku apa sih jenenge bahasa Indonesiane kabut yang singgah teles iku kamatorin kodene udan ing dalam status hukumnya bisa dijadikan ngudurnya untuk berjamak inda balamun ajur apa atal julan albarot liballihima krana nelesining salju lan barot nelesi as-sauba ing pakaian fa ilam yaduba mongko lamun ora ajur apa salat lan albardu maka fala yajuzu mongko ora wenang opal jam'u menjamak bihima sebab salat lan albardu jika tidak ajur. Adapun wal adharu tekol kang luwih pertelo dan luwih jelas gamblang iku taksi suruksati dan khususaken ing kemurahan bentuke jamak niku ruksah kosor niku ruksah iku taksi suruksati dan murahaken ing dan khususaken ing kemurahan bil musolli kadhe wong kang salat
sing salate jamaatan berjamaah bi masjidin ana ing masjid. Nek salate teng omah wonten udan boten kena dijadikan alasan menjamak. Tadi dari awal sudah sebut-sebut ini bagi orang yang rutin salatnya jamaah di masjid. Bi masjidin baidin kang adoh, sifatnya masjid baidin kang adoh, ya ta'adza kang tompo repot, tompo lara menerima rekasa sapa wong bil matori sebab udan tersebut fi tariqihi dalam dalaning masjid lamine teles bikilafi man melainkan halnya wong yusoli kang salat sapa man salate fi baitihi dalam omeman niku ora kena menjamak gara-gara udan munfaridan halat salat dhewekan au jamaatan atau salat jamaah karo keluargane au yamsi utawa lumaku sapa man ilal masjid maring masjid bisa mlaku maring masjid tapi fi ruknin ing dalam emperan liwat eperan perumahane wong liya itu tidak boleh menjamak. Yang boleh menjamak yang orang itu rumahnya jauh dengan masjid dalam perjalanan klambine teles yang nganggo payung ora cerita payung nangkene arep nganggo payung tetap di napa niku diperbolehkan untuk menjamak. Berdasarkan kaul jadid adalah diperbolehkan menjamak takdim tak, tidak boleh menjamak takhir. Fikinin in dalam eperan aukana atawa ono opal masjid tersebut oniku bibabi dari ono ing lawangeng omaiman gandeng eperane tanpa telas itu ndak boleh menjamak. Kalau begitu yang terjadi fala yutaroh khasulan ora den murahaken sapa man fala yutaroh khasu tumma awaluhu wa futiha ma qoblal akhir ing kanal fi'lu mudhari'an. Kapan fil mudhari digawe mabni majhul tumma awaluhu wa futiha ma qoblal akhir. Idza kanal fi'lu madian tumma awaluhu wa kusira ma qoblal akhir. Fala yutaroh khasu mongko den murahaken sapa man untuk melakukan jamak alasane lintifa'il masakoti karena tidak adanya kerepotan masakot yang kesulitan kawerihi kodene lianing man nganhu saking yutarohas. Adapun wasani utai kaul yang kedua iku yutarohasu den murahaken sapa man untuk melakukan jamak alasane liit lakil hadisi krono mutlak yang hadis tanpa ditaksis hadis niku am umum wa qaluhu wal azhar wa qalu te pangandikane musannif wal azharu kalimat wal azharu iku wa utai qauluhu iku lafzul muharrari lafate atau tulisane redaksi ning kitab al muharrar firrototin dalam kitab roto wa firrototilan iku tetap dalam kitab roto al asokhu utawi kalimat al asokhu boten al azhar tapi al asokh wakilan dan omaken opo al azharu kalimat al azharu disejo kalimat kabeh tabahan krono manut mengikuti li asliha maring asli neng roto. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.